Sasongko kumenyar mangrenggur mingguri manggen tanpa siring. Kang mamas-mas murubing langit Awikna mastu purnama sidhem. Awikna mastu silat mring wang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana. Sana sinawung lang mlupis temas tantun lambang buddha. Jinantur tutur katela tula tulat milading paradya winursita upama pramniskara karana gya tumyang jaman purwa. Tinardi kameng lalot pemangkut kapasraning gupita tanpa nenggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa. Tolakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna surasa yen inarasaya karaos mulat sarira hangrasa wani mruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilokaca jarweh wis rinakup caking carita beji wis gemelar jroning pakliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darma Yang Kartika pinurba kodrating kawasa salira triyangi dari bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sinrambun kaya jawapating krembya dadya padhanging kutu-kutu walang atoga bulun wana myang bulun toya dadya branakan tanpa wicalan padhang trawangan sunari Sang Hyang Rawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat mitanduk mungup-mungup mungguing hangrane bukir abang mrengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilata bumi saya dangu saya dangu sumunu Sang Hyang Arka kados meblak kanan ngiring abang esmu jenar kaperbawan nari Sang Hyang Basanta tanem tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kenemelan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawes dangu selaing kawula dasi den rarsang upaya buga garap tegal sawahi anglur selur tanah pedhoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane saweneh ana pirembagan samarawangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil kados senari jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrebut yada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana ingkang madani kekunging praja ing Indraprasta ya praja ing Amarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura. Marmangipun garis 100 tarantu kalih sewu tan jangkep tetiga. Krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sing asapan toya benawi tinampi ombak samudra biru anglangut kang tanpa pagut. Tegating paningal kapantok uruting cakrawala, wane-wane cakrik ing wisik. Samene kineping jurang corong, kinepung gua sirung. Kinarisa susun peksi lawet miang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar, kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuha ngrembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe roning klopo pratandha bumi subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit. Lenggak-lenggok lampahing toya mijil saking sendang-sendang. Wening tirtane, iline pinara para playune tinampi waduk bendung-bendung. Kinarya hangeline sawah miang pategalaning Narakisma. Wegel manglaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang sela. Sadaya tinanduran tandura kang murakabi, tandya Bathari Sri aglaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Pategane rangga Pulawijaya ngrembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gemantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon raja kaya pitiwen sangsang rembaka, lamun siang aglar ing pangonan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Dadan ana carane kandhang nganggo kinancing palang, labet tebih saking tindak durjana cuti. Samya sayek saeka kapti, akarya luguring nusa, bangsa tuwin negari Ngamarta. Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih, lestari run tumurun trah tumrah. Sadya dadi regu-reganing lingkungan. Langkung-langkung lamuta tinaliti. Jalma sampa sampet ing sesanggeman, sepen saking tindak sangsara sinangsaya. Tebing wada winada. Anane namung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji wujud mapan jatining jejiban. Ing ngempi temah wujud manunggaling cipta, rasa karsa hamba barkarya. Kenging binasake negari Ngamarta nalika sura lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pamukir, loh jinawi gemah, aripah karta, tata turaharja. Dasar negara gedhe obore padang jagate, dhuwur kukuse, turta adoh kuncarane. Turta kasusring manca praja. Lah, sinten to wau? Ing asta besaraning adil praja Ngamarta, prang ngucapno dasa namaning Sanglata. Dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa, ya Sang Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangka. Nata lamun andraguna ing aguna tan kendhak gunaning jalma, luhur datan kulung-kuli andhap tan kasor ing sesami. Risa juga lenggah madaning jampar, kayap sangganing para byada manggung ketanggung. Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Banyak dalang sawung galing kaca asti panggo kang samarangma. Ginebutan laring manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumugi ing pangoraan. Tembene kamuninga sira sipat kamanungsane. Banyak Sang Hyang Bathara Darma Angejawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan. Tebang genggeng pasebane para wadyabala miwah para kawula begamber blabar yayah samudra datan tepi. Datan kantun sangganing para anung-anung tetungguling praja Ngamarta miwah sangganing para kadang ingkang sampun kepareng jangkep madaning Datulaya. Kawis tinggal ingkang bergagah yayah prayitning kewuh nganti kaya lintang bima sekti hanuwak tutuing naga. Menika ta warnane panenggak Pandhawa satru ing Jodipati ya nunggul pawenang Raden Harya Werkudara, ya Bratasena, ya Wijasena, ya Bimasena, ya Sang Kusuma Yuda, ya Sang Kusuma Diloga, ya Sang Ganda Astratmaja. Gagah wideksa kudhek wok simbar jojo turta kasiunengan kasekten linangkung. Jumeneng Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satru ing Madukara. Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Kunthi Dwibaksa, ya Sang Mahabahu, ya Sang Kaliti, ya Duda Kesa, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Satria bagus tanpa cacat gawa ya teja pengawak tirta pamelu jenar kaya kencana sinangling. Turta kondhang dadi sutraning rat lalanging jagat lan curing bawana. Datan kantun ora giling Pandhawa satria ing sawu jajar tuwin bemira tawu. Raden Nakula Sadewa, Raden Pinten Tangsen. Satria kembar kemanikan, kembar busana, kembar wicara. Receh pangandikane angudanase pengawak menjangan ketawa. Ing jayander mblabar sanggang punane nayuki samping gantung sibu jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo lebet kadamara sibu ing alun-alun hambludak gendera rerontek umbul-umbul kikiter hangen danu yayahi mondeng mangsa labu paing megar pindha jamur barat mangsa rendheng tumbake ngrangep ya jati ngarangi mangsa ketiga. Parandene katingarep tidhem permanem tanono bane ing walang alise nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan mampah kapur sama swaraning pradungga menyang rangin miwah pangli ing waranggana dadak sakleng ngangge kawis tingal rawipun nata agung ing Ndorowati sumawon nata ing Mandura riwes nyominggah datulaya ya lenggah jajar kelawan Sang Buminata ing Amarta. Parandene Sanata dereng kepareng medhar pangandikan anyarengi bendi munya mangungkung dadya katandha bilih Sanata samedhar pangandikan teka mangkono jeneng pangandika Sanata Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lesan. Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbengrat. Oh. Sretenon ning pasewakan busana maneka warna. Puspiteng udyana miang panjra sarwa rukma ranggeng manik nara nara wata Prabanya kang merah kenyaring teja laliwaran lir ki sisiring tadit ong ong wimbo kekandha mre mi ingin Katiyuping maruta maruta mando sabaran mangambar kongas Nyuwun agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Rayi paduka ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sandhap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu ngara wayah Bathara jagat. Nuli nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndorowati, dupi kula tampi timbalanipun ngadang kula Yayi Prabu ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi cundhaka panglingga murda amewahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu ing Ndorowati kawula noknon nuni nggih Yayi. Kula kinten mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Dwaraka. Dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta, Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Pathik Undra Jaladewa. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka ing Mandura wonten Praja Ngamarta. Durga mendhak kala sirna. Anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma namung keparenga ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka. Kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula tampi Koko Prabu akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kaicalna jigo kelawan pekewuh Durga Masa Nggarunggi Koko Prabu ing Mandura. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun rakanta ing Mandura dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula Yayi Prabu Puntadewa. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Ya. Sira Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mestine tinemu taruna ngaturke sembah kelawan Kadang Werda Werkudara. Kresna kakangku apa? Yen piranganing para nayaka punggawa munggahe Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan nata ing Ndorowati. Tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen to Werkudara ngaturake sembah kelawan nata Ndorowati, paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa Dimas Haryasena. Apa aku nandhang kleru? Apa aku nandhang luput kelawan kadangku Ndorowati? Yen to pancen aku nandhang kleru, dosa apa ing bakal ndak sandhang? Aku ora bakal selak. Waton kowe bisa nuduhake dosa keluputane Werkudara. Werkudara, apa? Satemene Siadi ora nandhang luput kelawan pun Kakang, nanging Jagat iki kabeh padha nekseni ora ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yayi Werkudara. Kejaba mung Sang Mahardika ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda kalawan saban-saban ora kaya dina iki Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumrahing titah sewantah. Dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang, mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahe Werkudara, ana apa-apa ingkang tak sandhang. Mula supaya kabeh tinemu slamet ora ana swiji apa, sembahe Werkudara ora tak tampa ning pangestune pun Kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestune Nata Ndrawati? Kowe sing tinemu werda ora nampa sembahe sing tinemu muda. Tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom dayanana. Merga kowe ora nampa sembahe karo sing enom. Wis ora dadak pangeston-pangestonan. Ora dadak ngaturke sembah bekti. Kowe madeka dhewe, aku madeka dhewe. Werkudara, piye? Yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pasduluran antaraning Siadi lan pun Kakang. Apan kowe sing marai ora nampa sembahe Werkudara? Ya wis saiki ngene. Ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tidha-tidha penggalih pun Kakang nggone nampa sembahing Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pangestuku tampanana. Wenehno ngono, apan-apan tak jupuke. Kok sik to? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki? Pangestu ora bakal bosok. Pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara, dadak mbok perceka. Tur kanthi kepeksa atimu, mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kresna, wonten paring ngadhawuh tampanan sembahe Werkudara. Werkudara nggone ngaturke sembah lahir batin kok dadak mbok perceka werna-werna. Werkudara, nggih. Ya to Yayi, ento pancen kaya mengkono, sembahmu tak tampa lahir batin, pangestuku tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Pangestune Kresna, kakangku Ndayanana uripe Werkudara. Dimas kadangipun Kakang ya. Ngaturake panuwun Yayi. Ya tiba padha-padha. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho. Dasaripun menapa? Gusti to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusuma waning pintu wasi Jaladara Anamka Krasana, Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon. Kabeh wis padha ngerti ento aku ki bule. Ning mbok ya diucapke ana sanggon-gon. Isin dipirsani para nayaka punggawa semene akeh. Mbok ya nyebut Baladewa ya apik, Balarama ya apik, kok bule lho. Werkudara. Nggih. Mbok ya aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikaning Koko Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sanggon-enggon? Kabeh padha prisa yen to Koko Prabu ki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Koko Prabu Mandura ning nyebut asmane sak liyane bule. Nek bule iki rak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara leren kuwi malah bula bule, bula bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule, kowe aja nutuh karo Werkudara, ning nutuha karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan wong urip ning alam padhang kuwi dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul apa yen bathi, bathine sapa sing didum? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega legawane ati. Wujud bule tampanono kanthi bungah. Nadyan kowe diparingi cacat tampanono kanthi bungah, merga wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak ngresula yen pancen kowe ora seneng wujud bule? Kowe aja ndukani karo Werkudara, ning kowe gugata ning kayangan. Kowe gugata karo para dewa, gugata karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggonmu urip sak suwene tekan dina iki, atimu ngresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngapa, nek uripmu tansah ngresula, dosamu tumpuk matimbun-timbun. Wis, wis, wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Yo, Werkudara, tak tampa nggone wujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-nggon ya, Yayi. Aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem ora caturan ora apa-apa. Ya wis, ya wis gelem gelem gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Koko Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak ya Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat Koko Prabu. Sembah kula kunjuk. Arjuna ndak tampa Koko Prabu Mandura. Sembah kula katur. Ya Janaka tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Nekula Sedewa ndak tampa pangestuku Tampanana. Ya pinten tangsen. Ndak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Ya kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Niki kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing Ndorowati ing Praja Ngamarta. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba barana ingkang sejati. Menggah menapa ta sababipun dene darunanipun dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka. Bilih kelenggahan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula tiyang rakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalane ngadhawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun Raka Ndorowati. Namung semantena kula suwun kanthi sanget tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Raka Ndorowati. Krana pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta, pangraos kula tanpa prabeda kula menika sowan rak utawi wangsul dhateng negari Ndorowati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kepirunggan nedya tetinju dhateng Praja Ndorowati kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggi. Ndorowati karengku kados dene negari Ngamarta Yayi. Koko Prabu nokno ninggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing mekaten daya-daya kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten Praja Ngamarta. Yayi wale-wale menapa sowanipun ing Raka Ndorowati wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika ingkang sepisan tetinju dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur dene Pandhawa tansah pinayungan karaharjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sowanipun ing Raka Ndorowati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Ndorowati Yai Prabu Darmaji kadang kula ing Ngamarta. Andra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih ong sekar kadung ngas kandanyo oh maweh raras renaning driya ong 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 ing Mengko raos kados pundi dene mekaten wiyos sing mangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Yayi. Nuwun pangapunten. Watawis sampun dungkap tigang candra etang kelengganing dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Ndrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang nggen kula ngarawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigartan antuk karya. Mangsa kala ingkang sampun katetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi alampah sarinaritis sesemek ron raja mala bebantal buta sarimbak. Kawursita sasmitaning jawata ingkang kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ing neraka Ndrawati, Yayi. Nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika badhe arep bar pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten, Yayi. Sanget boten kinten nalika semanten Yai Prabu Ndrawati sowan dhateng Garing Mandura. Dene wigatosipun namung badhe nganti ing neraka ing Mandura sowan dhateng Garing Amarta. Wigatosipun supados ing neraka minangka dados saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Yai Prabu Ndrawati ing saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati ing saged paring kepadang. Mila mboten nama mokal antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Suruh sanget panyuwunipun ngraka ing Mandura. Yai Prabu sakadang keparenga suka sabiyantu bot ripotipun kadang kula ing Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi pareng ambabarana ingkang sejati menggah menapa ing kedah katindakaken punta sakadang. Punta sakadang boten badhe selak waton paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu ing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja Yayi. Pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja. Nok-nok mekaten. Kula nuwun sewu Koko Prabu. Ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi songsong pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada. Mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat Nalendra ingkang tilaring tetarosan langkung rumiyin kula badhe ananting dhateng kadang kula sekawan cacahipun. Menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa ing dados pangandika paduka. Tartemtu kula mboten badhe owel, miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka jamus kelima sada kaboyong wonten negari Ndrawati. Yayi, mugi kepareng wani bali dhateng kadang kula panenggak panengah tuwin weragil. Koko Prabu mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca. Dara. Nggih. Mara Yayi yen pancen darbi penemu matura kelawan pun Kakang samendang aja nganti ing karembit. Mbarep kakangku. Werkudara piye? Ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa. Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga panggula wendahing Kresna kakangku. Pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ora bakal keri, mesti melu madhangake para Pandhawa. Semono uga yen to Pandhawa nampa ribet, Kresna ora bakal keri, mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa. Mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine, Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendahing Kresna kakangku. Mula aja nganti owel. Pustaka jamus kelima sada paringna marang Kresna kakangku. Dadi sarana nambak rengkaning praja Ndrawati. Koko Prabu mboten nama arep barba pisang dhateng pangendhanipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari weteng wonten negaring Ndorowati keparenga pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada kaparingna dhateng Koko Prabu Ndorowati tumunten dados sarana birat penandangipun para kawula sapraja ing Ndorowati. Koko Prabu, Koko Prabu, nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbuh kaliyan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah. Koko Prabu Sadewa, yen wonten dawuh Koko Prabu, kepiye yayi monggo penemuning Siadi ingkang tinemu weragil mara gage matur marang pun Kakang nok ngestaken dawuh menawi kepareng kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahke marang sira Yayi Sedewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka. Nalendra Mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurda-kura reka kiri kiri pro nanggono magawe gelar ong ong. Nggih nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni dumawahing tawang tuwang Koko Prabu. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu dhateng keng rayipun Wragil Sedewa. Upamanipun Kakang Mas Werkudara, upamanipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng derajatipun Koko Prabu Ndorowati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Ndorowati menika minangka dados pujangganing praja ing Amarta miwah pujangganing para Pandhawa. Mila menawi pangandikanipun Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres. Namung kula nuwun sewu, wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk atur rasa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Amarta. Wonten lepat atur kula diagung pangaksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun. Sedewa, jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu. Mara gage yayi, yen to pancen Siadi darbe penemu matur marang pun Kakang nok ngestaken dawuh. Ing sepisan ngemuti bilih pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menika mboten kenging pisah kaliyan para Pandhawa. Dening ngangka kalih Koko Prabu sampun paring dawuh bilih pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada ateges sakmangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula. Semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis. Mila Pandhawa mboten kenging pisah kaliyan pustaka Jamus Lima Sada menika krana menawi pisah kaliyan pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kaliyan para Pandhawa badhe angel mijet ing ranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa. Koko Prabu sanget su sanget panyuwunipun ngraki ragil bilih sakmangke kula aturianiti priksa langkung rumiyin. Kula aturiani nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika. Bathinipun menapa menawi pustaka Jamus Lima Sada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Ndorowati. Tunanipun menapa menika dadipun petang. Awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Koko Prabu. Jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngara. Ilah dal. Sedewa. Sedewa, iya kula wonten dawuh Koko Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyokra bawamu tumrap pun Kakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok barang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangendrajala. Ingkang bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Nuwun mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mengkono ning Kyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi Sedewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancahi rembuge Werkudara? Kakang Mas. Peranganipun Pandhawa menika ingkang kula ajrih piyambak namung kaliyan paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus yen ngono kowe adhiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kokean cangkem. Wah, rasa kakean gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Klima Sada men diboyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal, Kaka Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang ragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengaten menika kala wau mugi dados penggalihan. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten mathuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Kaka Prabu Ndrawati namung kula. Mila dinten sakmangke Kaka Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dapun dados aturipun ingkang raying Bumi Ratawu pun sedewa. Sakmangke nggih menawi Kaka Prabu menika kula nuwun sewu kula mboten ndakwa. Malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kaka Prabu ing Ndwarawati gandheng sampun tinarbuka sedayanipun malah samangke kula bikake mawon. Kula bikake mawon. Kaka Prabu kula nuwun mapunten. Sampun ngantos pitados kaliyan tiyang ingkang caket kaliyan panjenengan krana jaman sakmangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruwang saged tegel kaliyan trencangipun piyambak krana kabetanipun ingkang ngandhesak wekasan pados tumindak ingkang boten sakmestinipun Kaka Prabu. Sedewa wonten maring ngadhawuh. Kaka Prabu Ndrawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen to Kaka Prabu Ndrawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa, sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggula wentahing Kaka Prabu Ndrawati, mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Kaka Prabu Ndrawati, nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Kaka Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndrawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu, ingkang dados kewajibanipun nata Ndrawati menika namung nggula wentah. Nggula wentah ing babagan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandheng cenengipun Nalendra Ndrawati. Inggih menika Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Kowe lah. Lah kok malancang ucapmu? Kowe malah ndakwa sing ora-ora marang Kyai Prabu Ndrawati. Ming perkara pustaka Jamus Lima Sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndrawati mengko yen tuwa negara Ndrawati katon tentrem, pusaka bakal dikondorake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nyuwun ngapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedah dipun petang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Klima Sada, tumunten sakmangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh. Mboten wonten. Awit sedaya sampun nyarujuki dipun boyong dening Paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndrawati. Kula aturi menggalih. Kula nyuwun ngapunten lho, kula menika mboten ndakwa dhateng sinten-sinten, namung kula kepengin upamiya Kaka Prabu Ndrawati menika ngersakaken pustaka Jamus Lima Sada, mbok inggiha Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndrawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nek ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Dewa, wonten dawuh. Muni ya pisan kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing ngeyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk. Teka kowe ngoceh kaya bedet sewu nebo pategalan. Ndrewili omong ambe kaya grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten ah Mas, kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Yen pancen ora wani, kowe matura yen to sarujuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong ning Ndorowati. Matura. Inggih. Matur dhateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matura, ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak tak banting ilang-ilangan ndong siji. Kose, kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arep dibanting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tang matura. Inggih, matur kados pundi? Barep kakangku. Aku sarujuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong ning Ndorowati. Inggih, Koko Prabu, nyuwun pangapunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndorowati. Muni piye kuwi mau? Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndorowati. Ora sarujuk. Nyuwun pangapunten kula mboten mathuk Kang Mas. Kowe ora cocok. Inggih, nyuwun pangapunten kepeksa kula mbadal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek ndasmu dina iki. Tandya bala Pandhawa mbyuk gumulung manggung siring sata Kurawa kambah ongke srokatite ong ong kambah ongke srokatite merut layut sagung praratu ong Werkudara. Oh, Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingono yen to Nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mestine Dimas kudu iso ngayomi. Ayomono nek pancen bocahe Mas Tuti dawuhing kadang tuwa tak ayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerang. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewa. Teka si Adi Mentala nundung kalawan Adi Muragil. Ya men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat. Golek tambah siji. Sapa yayi? Saentuke. Wah, sing baku ganep 5. Werkudara, apa? Mestine ora kaya mengkono. Lah kok dadi iki malah kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndorowati kepengin mboyong pustaka Jamus Klima Sada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil. Tandha bukti yen aku kuwi banget nggone bekti karo Kresna kakangku. Kula wektu dina iki ora sambung gagas. Sedewa minggat ya men. Bali ning kasatriyan ya wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Nggone barep kakangku maringake pustaka Jamus Klima Sada. Perkara Sedewa aku ingkang bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, apa? Wani tumindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakane tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya iya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe. Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, tumunten sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Paduka Yayi Prabu. Koko Prabu, gandeng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka Jamus Klima Sada. Tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negaring Ndorowati kinarya ngusadani Projeng Ndoraka. Aduh, matur nuwun Yayi, sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten kula tumunten Badhe anampi wujuding pusaka. Lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuning tanpa pepindhan. Yayi, kula trimaringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada. Inggih Yayi. Sebebyar katalika wau wis mengker nata ing Darawati nampi pustaka jamus yang jimat kelima sada tinampi saking ngrayi nggih nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma sigra mandhap saking pendhapi wis ora katon citraning nata ing Dwaraka amboyong pustaka jamus kelima sada kocap kacarita sinten ingkang wantun minggah madyaning pendhapi Datulaya negari Ngamarta tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gelora Petruk kanthong bolong sumamur Bagong nyrpepeh nyrpepeh pindha sata metarangan. Mendhak alon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih Astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta ong ing ong. Koko Prabu atus pundi Yai? Menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta. Iya jagat Dewa Bathara. Wah. Najan dipun menapakno Petruk menika panakawanipun padang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadah wigatos Yayi, tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi nunun ngestakaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi raharja sapraptanira panakawan ana ngarsan ingsun. Nun amit pasang kalimantabe tinebene ing ladene dumawahing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulamanu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jer kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh, kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya ya panakawan. Ora dadi ngapa lho nggih, padha raharja sapraptanira. Tansah pinangan ing kawidadane ring sambikala sowanipun ingkang abdipun Petruk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sandhap pepoda paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Paring pangestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Petruk prayoga nunggonmu sowan lho nggih. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sapraptanira. Nun amit pasang kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan, mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki lelatihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kunjuk sandhap pepoda paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa. Duh, sekrupku tiba to. Nggawa apa? Mak klunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantara ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun inggih, samenika sampun radi insaf sinuwun. Iya Bagong. Nun inggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kantung bolong padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih, sanget anggen kawundadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Ngene. Oh, Gong. Ah cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat paripen dayono kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petruk, dalem padha raja sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong padha raja sapraptamu. Ngantunipun Ndara Werkudara. Tansah pinangan ing kawidadan bekti kula kunjuk. Balenono idak ndasmu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, kok ora kabeh dijak gojek. Ndara Werkudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Heeh. Kok malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Heeh. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petruk Padhararja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petruk ndak tampa. Bagong Padhararja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tampa. Petruk kantung bolong Padhararja. Ndara kula bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa. Bagong Padhararja. Ndara kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang sok ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sunan Prabu Darma Kusuma? Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sambi Prabu Puntadewa. Menawi mon lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula Pandhawa ingkang angka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petruk dalem yogine kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lelakon Karang Kadempel. Petruk eneng apa kok nangis ki apa? Nggih riyen ngutokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Yogine Petruk. Sampun wonten setunggal candra niki bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara? Nggih. Ming glecak mawon teng ngamben. Ming ngambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mung kaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keteking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata myang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajempel. Ning siji mawon boten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane bapak? Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir, kowe iki wong ora tatak. Wong ora mentalmu ora gedhe. Aming bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Lambemu elek to, Gong ora? Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho, anak kok model saiki ora? Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dikurmati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki endi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tanengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Oh, cangkeme Bagong ki elek. Meneng to, ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap, kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep weling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhing bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing ngupakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing ngupakara, merga ora ana sing ngupakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhake esuk nang sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil, do dititipi wis ora gelem, do kon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem lambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru niki aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegendonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetenguk nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ha terus bapak niku dilalah kok watuk, guk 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 ngono. Tak kira nek kirik. Bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah, ayo wis genah nek bapak watuk. Ngopo Pak Mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kakehi sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming do ting cemime niku. Terus bapak ngenten iki, ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong mangkata ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lana urip ana ing jagat, kowe sowana Sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti. Bilih sampun marambah makaping-kaping bapak niku mbantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak mung kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon? Nggih to? Percamu. Percuma. Hah? Percuma, percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi Ning ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan saking Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula panakawan, sampeyan rasa nyebut kula kula menika batur sampeyan, kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu Ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora? Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heeh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa isih mbutuhke kowe terus. Nek Pandhawa wis ora mbutuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdining Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambok wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa baleki kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Atau balekke. Wah, rekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngiklaske. Ya tegese kuwi ra konsekuen. Ya men. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh. Keloro-loro atiku, Bagong. Sami. Kula jan-jane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya Kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Ning kok sampean kula kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti? Sing siji lunga, Bagong. Sebabe ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Njodipati pati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki wer. Wah. Ngopo to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngopo? Aku tak takon. Lho, aku ngeleke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kulawarga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampean krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampean putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adhiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampean entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya, Bagong. Aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di... Ih, adimu ki piye kok sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon men kemawon. Pripun? Sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning ngrungokke. Iya ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongane mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe, Tru. Ha iya. Pun nggih, pun nggih cerita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki? Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus kelima sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pustaka Jamus Lima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa menehi wangsulan kelawan kowe merga pendhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis, Tru. Yo, mulih karo mampir golek bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep nandi meneh parane. Ya engko gareng nggih kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndah. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karu-karuan. Ha jare kowe arep mbelani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, dionceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ngapunten lho. Sampeyan kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming per anu netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Klebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki. Ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Klima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya iya iya. Iya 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 gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik. Hah? Turta. Oh iya, Ndring. Turta. Ming turta kok kuwalik pemikir aja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karu-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati, aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho. Kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana ketaman pegebluk apa ora? Werkudarane mangkat brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku macem-mana. Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekane pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna karo Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Asmaning jajalanat iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Hmm? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Kyai Prabu Ndrawati ki panjalmaning mungsuh. Hmm? Malah kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Darma Kusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Kyai Prabu Ndrawati. Dasarmu apa aku tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten? Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndrawati kuwi panjalmaning mungsuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mungsa. Mboten. Nek kula wis mesti Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmaning mungsuh. Kula ming nuwun sewu ngemutaken dan Sunan Prabu Darma Kusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Mergo bapak kula niku ya ajeng mati mergo nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ngendi meneh? Hmm? Wong tuwa ki parane wong arep ngendi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleki tamba. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhake Sang Hyang Nyawa Dipati njabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki kosong goleke tamba kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe arep ngopo? Hmm? Nek kowe wani ndakwa Kyai Prabu Ndrawati panjalmaning mungsuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja waton isomu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Diundang Bol ora gelem. Kon ngundang apa? Heh? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora usah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, mung ngantri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sapenake dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe, bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki isih kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka omah kamar ter. Teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye. Ki engko gek kepiye. Ha kok entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti eneng dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora ning papane wong neter kadidayan. Babo, babo, babo ro. Ayo. Kowe arep ngopo kowe saiki? Hmm? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa, kena mboyong pustaka Jamus Klima Sada marang Karang Kadempel nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewari sumber ming kowe kok. Ha. Oke, aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanen pustaka Jamus Lima Sada ning Ndorowati rasa dibalekke. Waten iso nglangkahi kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik-sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa, ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba grandang negara. Ayo metu njaba Raden negara. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa siadi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan matur yen Semar loro. Wah, tumulyana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung maringake pustaka Jamus myang jimat lima sada. Dimas, sega wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sega. Ing mengkono ora perlu digetuni. Ya. Sing wigati ayo mbudidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka loro upadinen sarta titi priksanen kahanan Ndorowati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura. Apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. Ya barep kakangku ngestoke dawuh. Arjuna wonten maring adhawuh. Bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun marmadal pasilen. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining maranggilan. Sanata sakundur ngedatun jeluk saking gambaran ana kinapit gambaran gading. Kadheraken sangganing plomban ceti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tingal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau. Thank you.